Muda-mudi monggo joget. Monggo, Pak. Aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu eneng kono kae Kono kae, Pak. gawang-gawang angel dilalekke. Aduh, Pak RT. Aku ora bisa lali. Kangen ning atiku. Kaya ngenteni tekemu. Monggo, Pak. Muga-muga Gusti tansah amarana dadi srana usadala roas mara. Pripun, Pak? Kula napa jenengan? Panjenengane, Bu? Lae. Aku ngandeni amarga eling janji-janjimu. Aku bisa nambani rasa kangenku. Aja dimeleroki, Mas. Suprananda. Mas aja dimeleroki. Leroki Mas aja dipayoki. Karepku njaluk disemi. tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Mengkoke keri ing jaman. Mbok yo sing eling Dik, Eling apa-apa. iku budaya